Gusti. Apa sing bakal kajoko sing dikarepe anggone tirakat iki buku-buku kasembatan sediane kabehane. Lelakon getro iki Kang Derek. Sore-sore padang bulan. Ya, bener nek getro beda kalih kula Kang Derek. Sore-sore krungu adang. diganti cara. Ayo konco podo sembahyang Ya, rene bebarengan mlebu masjid aja gegojekan kae pujiane yen keprungu kok nyenengake ya. kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore sholat wis sagae menungso kowe ra sholat besok mlebu neraka Ya, iman wis sangune menungso imane kuat besok mlebu swarga ayo kanca sing sregep ngaji besok kena sangune mati. Rumah saya dari mana? Kok? Iki senajan temu tetebangan ya toh. Yen dijagape nganggo rasa sing piro. Iki coba wong urip iki rasa iki. Era isih kalingan toh padha cilikane nyumbi debok kanggo kalene-kalene. Oh isih. Iki umur pira saiki santen sampun umur pinten? Ora kerasa. Kula aja semenah pek awak sehat kumalukung ora kena. Muga-muga anggone lumaku tansah darbe teken niku tetep sing saka aturan sing gawe urip sing utama, laku sing utama, sing ora utama aja ditindakno. Nggih. Pokoke digane kula piyai ngono kae sing apik di gowo Tiga. Apa iki? Oh capek dulu. Kang Derek. Oke. Mau jadi ana kunjungan loro boten kunjungan mau. Niki dereng enten tulisane mau. Oh. Bisa. Aku mah masih waktu aku jelu aku ora mau dulu. Oh enggak. Aku bisa melak. Ye, sampai gunung lo tak ajake penyanyi yang tengah. Wah, ini bersama Jubeneng, wis Aku bawa kok. mesti Para rekan-rekan penabuh besaripun nyumet ses. ya iya. Selamat sampai terus sore ya. Ya iya. Itu sawaran roti baru. Masa capek gunung berhenti jual martabak. Penake iki dadi sudian kok. Dari obor metu. Jajan bagung iki lembut rokok sebut Pak ora. Gas. Tapi ora apa-apa. Rokok iki dijatah karo Pak Mati ya. Terus pokoknya dia memuji menika ngaturaken gawé nuwun dalu menika sampun disepuyung karang karena Tri Desa. Tri Desa. Margo Linggo. Oke. Linggo. Margo Linggo Di Oki Moro Kembang. Muga-muga ing taun ngarep bisa nimbali sak kanca kabeh. Ning Bagong ora melu. Lah kok iso? Paling udah terus kok. Oh, kok ora nanggap aku malah terang. Iya. Iki mah nanggap aku malah siang. Seneng nak ora nanggap. Tegese rezekine akeh kok. Oh, jalan kan terus berkah Gusti Allah. Monggo. Iki dicikrak Makan niku ngadep bowo. dicikling boten, Mas. Digleng. Dicikling. Sing Ora usah wis saung. sing nganggo kendang tak ketuli, tak pentuli ndandet ngono ya. Iya. Apa Pak Bapak galak-galak kok. Tidak. Tak ketuli gendut langsung kok undang-undang. Lah iya. Iya, Pi. Kendangane iso mampir cendel iki to. Iya. Yo we. Oh, udah kopi. Wah, kopi. Kopi yo telu. Kopi sing marai telu ono. Kopi kan. Kopi sing marai legone weteng yo ono. Kang Gedeng. Kopi sing marai legone weteng. Kopi nopo niku? Kopi singan. Kopi singan. Aku ini kopi bubuk itu. Masa kopi bubuk segelas yang 350.
kopi bubuk segelas selesai. Kopi bubuk rasanya izin wis asli wis bubuk. Selangan segelas selesai. iya. Kopi ini sing 5.000. Terus sajane teko. Bubuknya 300. Coba bedanya, ayo, dibilang. Yes, awakmu Mas Bruno. Bisa cek Pak. Bisa cek. Lah aku pengen ngarep kok ini. Aku isin kok. Ya sedene to. Kok dulu bertemu ada. Aku buri kan gak salah tangan lain gitu. Iya lah. Takkan bisa. Rekam dulu. Rekam dulu kan putih YTC Mama. Jangan parah ini. Mas Dong, kok bapaknya dulu ini bisa tak iso gak iso injak itu. Kowe lah agame. Langgame kok tak dulu. Ini Mas Bruno. Mas Bruno. Ya Mas Bruno. Sing sini. Sampai Aduh Mas. Mas Dong. Ayo Mas. Ayo Mas. Ini sih juga, ini keluarga ini juga kalau mau nolak. biasanya nak ngomong sendiri. Kenapa sendiri? Jogi. Piye. Sapi. Kena tau lah. Mentok. Mentok apa? Mata otak kuwi lho. Mentok apa ini? Alah. Lakon kawan biasanya. Kowe ngerti pitik? Pitik ngerti enggak? Pitik kira orang gunting ke jero. Iso. Oh iya. Pitik. Abang kan ambil iso. Pati putih gitu ya mati putih. Biar melancar. Jadi sih mau. Ngono iku jelas no siang no lho. Mau karo jalan. Jangan sentuh aku. Masih
Lana sudane ibu Sofi mana sudane sing Sofi ngerti kaya pegunungan ibu Sofi bogone mundur yo pengen Ebit penyanyi lama saya Ebit tidak tahu Ebit Jakarta Ebit Maduro Ebit Tara sing lagu ini Kamelia dia Kamelia sidang beritaku kau sejuk seperti titik embun membasahi jauh-jauh di pinggir kali yang gede yang Ebit Jakarta itu lagu lama juga itu kan Ebit Maduro dia di Kamelia di misi dan beritaku kau sejuk seperti titik embun membasahi daun-daun di pinggir kali yang bening tayo. Mak Ebit Ara. Halus. Oh, halus. Dia Misi dan tindakan harus sejuk seperti titik embun membasahi daun jambang. Burine yang mana? Jambu. Oh, bahasa Arabnya jambang. Tahu dong. Sari. Mesti ada daerah Mekah ya kok Oh, lah ya. Panas hujan di apa ini? Tak mau dibikin mah. Hujan panas kali-kali sampai gunung. Nadyan Maratun Sabi ada Pak? mandap kok Ayo. Nek zaman